Ulama hakikat itu ngerti cara berpikir ya. Sifat Allah Ta'ala niku pinten sing boro kan 90 pinten songo. Sifat Allah 90 songo niku dibagi kalih. Iki dikira sing gampang mohon dibagi pinten kalih. Siji sifat jamal, napa? Jamal sifat-sifat keindahan. Nomor kali itu sifat jalal, sifat-sifat nomor keagungan. Pinten sifat-sifat nomor keagungan. Lah Allah niku kepengen kawulane kabeh iku kenal sifate. Nak ra gelem kenal api-apian dipaksa kenal. Terus ekspresi cara bahasa engke sakniki implementasi sifat-sifat iku dadi asal kudrati. Mun sampeyan nak bermakrifat tatar saiki ya. Dadi sing diarani ma'rifatullah iku napa idraku sifatillah, napa idraku sifatillah. Ya soal ngono, ngaji sing gampang tapi dadi wali bae. Soale yakin bare iki dadi wali. Engko nek ora pantes dibredelne diangkat meneh. Dibredel meneh. Itu orang jadi wali kutub itu paling lama itu 2 hari itu hebat. Mergo digilir santu. Ada yang hanya kuat 3 jam, 4 jam itu hebat. Sing wali kutub digilir. Gue serau sama elok giliran semalah gak kuat malah. Pengalaman gitu. Sifatnya Allah sing mbok kenal gitu. 99. Wonten sifat sing dikenalno iku kohron. Kohron kita dipaksa kenal. Jadi sing disebut ulama sifat wajib Allah Ta'ala 20, sifat mukhalif itu 20. Ini wujud dan bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudrat iradat terus ilmu hayyan sama basara 20. Kemudian gampangannya ngeten iki sifat-sifat niku saiki nggawe sing gampang mawon. Allah niku gadah asmaul husna. Ya napa walillahil asmaul husna napa fad'uhu biha. Nah Allah gadah asma mesti tumus mesti tembus teng makhluk. Iku ana tenane. Allah nak gadah sifat utawa gadah asma, gadah status, niku mesti tembus teng makhluk. Gelem ra gelem. Amdan cek sahwan cek tauan au karha. Misale wong utange akeh, bojone cerewet, anake gak nurut. Utang jatuh tempo, awake lara kabeh. Cara dohir ora iso guyu. Tapi Allah guyokno makhluk iku sifate Allah. Wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi guyu. Sehingga wong bulta kaya apa sing tubir masalah ya tetep iso. Mergo Allah nak dhe sifat pasti asarnya ini di makhluknya. Termasuk sifat Allah Ta'ala yang maringi guyu. Iku pengeran. Jadi wong sing di penjara demi partai PKI, wong penjara yang guyu bangga heroik. Nganggo ngomong seneng jobo-jobo wong cemen. Wandu rawani berjuang demi ideologi. Wong Islam garis keras ya bangga dengan segala resiko di penjara bangga iso ora kowe ngene iki Islam cemen. Tapi sing Islam koyo kowe sing rawani di penjara rawani resiko ya Bu. Islam penak ngene entuk sangu kok malah. Terus pidato centok sangu. Wis bener dia empok-empok. Padha ora roe. Tapi apapun ning donya iku wong ora iso kecuali dadi wujud, dadi objek sifate. Itu Allah nyifati dzate adhaka sing maringi iso guyu. Mesti asare ya ning makhluke. Kaya apa masalah wong tetep iso. Waliane yo padha kaya apa presiden, kaya apa wong paling kuat ning donya. Wae nangis iki dipeksa nangis. Wong presiden wong kuwasa. Sebelum dadekno anak ibu bupati Kamila, padahal dia presiden. Paham? Mantan anak presiden, dadi anak presiden Kamila. Sing ora anak presiden dadi presiden. Nek pengiran kersane ya tangisan tenan. Dan orang anak wong alim dadi wong alim, anak wong alim ora dadi wong alim. Anak wong sugih dadi melarat dadi sugih. Nek pengiran ngersane nangis iku diacak. Nah, iki sing diarani sifate Allah iku mesti tumus tembus teng makhluk. Allah nyifati dzate adhaka maringi kabeh wong iso. Allah maringi sifat dzate abka sing iso nangisno, kabeh wong iso nangis. Sebab iku kowe ora usah ndonga yo iso guyu ta iso nangis. Engko tembus dhewe wong iki dadi sifate Allah. Lha iki jenenge idrok. Kowe nek sing ngono jenenge wis idrok. Lan kaya kula mbek jenengan ora ngarah sampean tak warai itu kaya guyu ngene wis do pinter Bu.
Termasuk kalau awake dhewe guyu nasib dhewe iki akhire ya guyu. Wong ora nasib dhewe sesuai ra. Terus keterusan stres nih. Nah, iso guyu api-apian ya diguyokno saat stres. Tapi sementing natijai iso napa? Iso. Lha mulai sing diarani ma'rifatullah iku dia sudah bisa mengidroki nemokno sifat-sifate Allah. Jadi eling-eling. Mulane ketika ne hikam lu tenggene akhir-akhir karangane yang dikane ngoten. Ilahi kaifa astaizu wa antal mudil wa kaifa astazillu wa antal muiz. Kula teng dunya iso mulya piye? Ora bakal kula teng dunya mulya. Jenengan nyifati zat jenengan al-mudil zat sing menghinakan. Pasti kita ini pernah hina. Ora hina piye calonan presiden ngino, suarane wong ngamen, wong perapatan, preman, itu padha. Bahkan suarane wong sing engko ape ditembak perkara narkoba itu sama. Gagah endi pas pilihan presiden? Ulama top, ambek wong sing narapidana kasus korupsi, wong ngayam, itu suarane padha. Waduh, kualitas suaranya sama enggak? Sama. Waduh ini nak empuk. Allah nak sing ngrasakno itu. Ya Allah, bagaimana saya merasa mulia wa antal mudhillu dengan zat sing menghinakan. Maknanya semua orang pasti rasani hina. Kowe nak ngaji tasawuf kita jangan butuh makhluk. Bareng kata trondo ora iso turu tenan. Lha iku aja makhluk ya bagaimana. Tapi yo kudu mbok maklum nak wayahe yo wayahe. Paham? Jadi profesor, jadi doktor, ahli metodologi, anak SMP kamu enggak? Metodologi ini terapan yang ini, pakar psikologi, nuduknya bojone itu raiso. Psikiater anak itu stres. Kadang anak wong ra jelas-jelas wah merah karuan, padahal tambah ilmu. Jadi mergo Allah sifatnya mesti tembus teng makhluk mau atau tidak. Mulane cara ngomong sing usul ilahi kaifa astaiz wa antal mudil. Tapi terusane wa kaifa astazillu wa antal muiz. Kula ngrasa ino ya ora oleh Gusti. Wong jenengan zat sing mari mul. Kaya rakyat tak mulyane pol, presiden butuh, mantan banget butuh. Angger wae pilpres ini mulia-mulyane umat. Mulia-mulyane umat wae napa? Pilpres. Oh mulya tenan. Diburu ning ndi suara kita ning ndi diburu. Tapi enane iku kowe bebajingan iku. Waduh pas kowe cek wali kutub, cek wali abdal pas pilihan iku. Mulane wong tasawuf kudu jarang ndonga. Ora kok orang ndonga perkara sombong gak. Mergo wis midroki sifate Allah iku mesti tembus. Cek sifat mu'is, cek sifat mudhil, cek sifat adhaka, cek sifat abka. Lha sing diarani makrifat iku wong sing wis ngidroki pira-pira sifate. Mulane wong kudu makrifat wong maknane wis idrok. Ya dilatih, ya dilatih. Mulane kabeh ulama niku kula bolak-balik fatwa ketemu di pundi kula fatwa. Dadi wong Islam ku penak. Mulane bar ngaji fikih, bar ngaji tasawuf. Nah cara fikih wong ayu ora oleh Jumatan. Pro sholat id yang makruh, mau kepeksa dari gigi fakir kan maca elek, lambi elek bermasak atau apa tak bermakan terus kan. Tapi aku fatwa, kemudian dibantai kiai. Jadi aku podo aja wong elek bawa. Cara aku malah dosa ketemu wong elek, kok sakit Gus? Nah ini rada rubah gini. Gue ketemu wong ayu paling banter dosane ku sahabat. Wong wedok iku rungu nak Mustafa sahabat ku bangga, di sahabat kiai ku bangga. Tapi nak ketemu wong wedok untune metu banyak iku ora iso nyepuro nganti mati. Dadi padha wae. Dadi ketemu wong ayu dosa sahabat, ketemu wong elek dosa ngenyek. Malah dosa ngenyek iku angel sepurane. Jajalan cah wedok untune metu elek terus kabari. Jenengan jare Ki Mustofa mu elek untune metu ora iso nyepuro nganti mati. Tapi nak dikabari, jenengan wahyu nganti Ki Mustofa kabur. Mosok. Semenjak karuan. Kira-kira nyepurane gampang sih. Oh, gampang carane ayu. Lane cara kula urip wis padha. Lah iku jenenge ilmu hakikat. Kaya kula wis mati rasa. Ketemu ayu wong elek cara kula padha ae. Mergo mau, gak ono pilihane. Amulane disebut cara Quran wa nabluhum bisyarri wal khairi fitnah. Ono elek yo coba, ono apik. Kowe ketemu umatem sing romo. Yo coba mari ketoma.
Ketemu umat medit ya coba ngukumi wong medit, beciris wiridan ngomongin buya iku wiridane. Padha. Kowe ketemu wong sing kalah nasab, kadang kowe hasud. Ketemu wong kiai gede kadang hasud. Ketemu kiai cilik nyepelekno ya padha dosane. Hasud yo elek nyepelekno. Mental yo padha ketemu tokoh gede kowe membebek, ngatok, ketemu wong cilik memperbudak, padha elek. Asal ijek urip ku ana hukum bisyarri wal khairi fitnah. Sebagian ayat wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Asal ijek urip ketemu. Lho kula nu bolak-balik matur teng putra-putrane Mbah Mun. Kula kancanan jenengan wis seneng. Paling enggak terutama mbek Habib-habib sing alim kula sering. Kula kancanan jenengan seneng, paling enggak ada sisi saya kalah. Jenengan Habib putune Kanjeng Nabi, jenengan misalnya putrane Mbah Mun, putrane guru. Kula nu kalah seneng. Nak wong saleh tenan kalah ku seneng. Mergo mari tawadhu. Kancanan kuwi ya seneng ora dinasab. Mari aku sayang. Dadi apik kabeh. Nek wong apik ya pinter kancanan wong gedhe ben tawadhu, kancanan wong cilik ben tarahumul walas. Iku nek wong saleh. Nek wong elek ora, kancanan wong gedhe hasud, wong cilik memper. Wis ora nabi. Mau kancanan wong ayu syahwat atau wong elek nginjak bar. Lah kowe ku jenis iku. Mulane wae neraka terus neraka. Ro wong ayu syahwat, ro wong elek nginjak. Urip kok ngono. Abot wis wargi yakin apa. Wong ayune ngono, dene ora bojoku. Bareng ketemu elek, kok elek. Lu soal mbok omongno ora tetep pangeran pirsa, ora ono penting. Ora penting mbok omongno ora ning ati padha wae. Ora tak omongno Gus, lar masamu pangeran butuh omong to. Wong ya alam musirra. Wafa, apa? Sombrono, atiku ora tau ngono. Lan kula sering GR kok. Mulane pantes paling ngalim aku. Atiku ora koyo kowe itu. Aku ora ngono iku. Lho kalau sering didolani kiai sing lagi latihan. Oh nak ngrasani kiai gede ndak ngamek kiai saiki Gus kedungan ngene-ngene. Nak ora kiai cilik apa Gus termeki musala. Dadi keliru kabeh. Terus tangan-tangan. Kowe kiai kok ora saleh. Lha sing wong gede kok komentari elek. Sing wong cilik lah carane saleh guys kliwat atimu elek. Ora oleh kang urip. Kita harus punya keberanian kancaran wong gede. Setidaknya mari tawadhu. Kalau jeling demi bapak hak kena dadi wong alim pesen Gus itu. Ya siap jadi anak buah, misalnya ketemu guru, ya siap jadi ketua. Kayak aku Mbak Mustafa nih, dia nunggu instruksi saya. Mau nak mau saya harus ngambil posisi ketua. Nah orang ya orang gelem tenan, panjang wong cilik kepengin dipimpin. Tapi kayak ketemu Bani Hashim, Bani Muthalib, gak iso kok pimpin. Mereka sing a'lamin secara kasta sudah lebih tinggi ketimbang kita. Tapi justru itu bagus, ketemu man a'lamin kita iso tawadhu, sing adna minna. Sing lebih rendah kita iso tarahum. Mulane Nabi terus ngendikan ini tegas, laisa minna malam yarham saghirona wa ya'rif haqqa kabirina. Sebagai riwayat walam yuwaqir haqqa kabir. Ora umatku nak wong ra iso mulyakno sing luwih mulya, ora iso sayang sing luwih cilik. Luwih mulya ku imma bin nasab kaya ambek habae putrane guru wa imma bi taqwa. Mergo luwih mulya timbang kita karena wa imma bil ilmi. Wa imam aku fikir suwe ini kok dadi mulia. Iku yo fadilah, fikir suwe iku yo ora beruang kang kuat. Iku wajib iki. Nek kula mek sampean mulya. Mulya kan sampean. Aku kok narukan rene wados sowan jenengan. Jenengan sowan kula tak larang kula sing mriki. Lan kula nu bae mletel lah tetep tawadhu. Kula sing sowan jenengan. Gak kondang. Lah tak warai iki. Kowe nek pengen urip selamat, iku nganggep kabeh dunya iku cukup. Mulane kula nu mbek fatwa fikih kadang ora pati cocok. Nak sholat itu jari ini sing elek kan oleh berangkat di cara ibadah fikih sing ayu. Cara kula berdua ae. Lho misalnya sholat itu terus ngono cawe elek macak terus kecam alah tetep elek. Mangkele nanti mati kan. Entekno lha ngopo? Dosa gak ngenyek ngono ya. Terus iso disepuro karo wong iki. Iso ado barane ayu bos, wonge malah bangga. Tapi fikih aturane ngono. Fikih itu ya fikih ilmu fikih. Mulane barang fikih diundangno nang ilmu hakikat. Ben roh nak uripku kabeh masalah. Itu di bapak saya. Problemnya kadang kita jadi anak sing manja, gak petarung. Di bapak rasa yang problemnya dia niat minggat. Waduh masalah. Kowe nyayang anak ngono, kowe nyayang banget kok anake gak mandiri. Gak mbok sayang cita-citane minggat. Bojo yo ngono, sayang banget. Wah, kadang hak ambil ibumu kurang, mereka sayang bucu. Gak gue sayang menantang mulai, wah. Iya, yang saya urip ku ada hukum bisyarri wal khairi fitnah.
wa ja'alna ba'dakum ibadil fitnah. Ukurane jadwa wa atas birunya karek kowe sabar to ora. Asal ijo urip dari pengiran pokoke atas biru apa kowe sabar. Yang ini harus siap, Gusti, siap sabar. Tapi ampun tuntut praktek. Ada tak kayak pengiran apa kowe sabar siap. Pasti siap sabar, tapi ampun tuntut praktek. Mane samina wa atokna, tapi tulisane ghufrona. Kage kula nurut, tapi sementing sepurane sing. Nurut tapi rapati pas, apa nurut tapi rapati. Lah wong saiki sombong-sombong muni samina wa atokna iku keliru blok-blok. Iku berarti kowe GR niku samina wa atokna sik ana ghufrona. Dadi nek kula nurut Gusti tapi nggih sepurane sing gede. Karena ini pasti enggak sesuai. Pasti tidak pas. Mesti pas, tak jamin. Ya, mulane ngaji, dadi sing diarani ma'rifat itu ngedrogi sifate. Wong kula nu nak bojo kula ngamuk, iku ape ngeluh ya sih. So ibadah nyekek dhuwit bojo iku angel, kadang kowe ra duwe. Terus mbek pangeran diganti, wis kena ra iso duwe dhuwit, ibadah tak genti sabar. Terus pangeran nyetel bojomu ngamuk. Ben ibadah, ben kowe tetep ibadah. Ngono maksudnya pangeran. Jalur sabar, ngono lho. Tak warai itu kok goblok ramah-ramah itu. Tak warai yo. Kowe iku ibadah kan sedekah ning bojo, utawa ning fakir iku ibadah. Jalur sedekah. Kadang kowe ora iso sedekah, pangeran tetep kowe iku kepengin ibadah, di jalur nyabari diamu. Nah, pas nyabari diamu kok kowe ora tripol iku piye? Jare pangeran bocah kok goblok e ngono. Iki ku jalur ibadah. Sedekah ganjaran, nyabari ngamuk. Mulane misalnya kowe dikei ganjaran sehat, mikir umatnya anak Kanjeng Nabi, mikir perjuangan. Terus kowe nyatane ora iso mikir umatnya Nabi, iki ganjaran apa lewat loro. Dilarakno wong sehat ya ora ono gunane. Lah bareng dilarakno kon sabar kok ora iso. Terus kowe jalur opo? Untuk ganjaran iku jalur pas sehat ora nguntungno umatnya Nabi, pas loro sambat terus kowe jalur apa? Jalur mati. Jadi pangeran kepengin kowe iku fikuli hal untuk ganjaran. Terus apa ngatur pengira? Maksudnya terus Gusti hidup kaya raya mati masuk surga. Ora bocah kok. Pengiran buyutmu tapi ya atur-atur. Ngabari cek urip ya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ana kabeh nabi yo mesti diuji bojone. Malah sing ekstrem nabi lho cara-cara bojone kafir. Nabi lho bojone kafir. Kok bojone cek judes enteng. Kali-kali tambah baru nabi lho. Bojone nabi lho kok kafir. Apa tidak rewet. Enteng jerawat tuh, malah cara teori medis, orang itu sing sering ngamuk itu bebas penyakit jantung. Iba yang ringakno kowe, misalnya orang tahu ngamuk ngerti-ngerti operasi jantung, malah tuntas. Terus pangeran api anggaran, mereka si Allah wis kadung nyifati dadi Ar-Rahman wallah. Mesti madhiri Rahman ana ning makhluk. Lan sing darani ma'rifat itu menemukan sifatnya Allah. Ane sampean ngaji wa annahu adhaka wa abka wa annahu wa amata wah saiki wong ora kepengin mati tapi sifat mematikan sifatnya Allah sing ora kepengin mati lah ya tetep mati wong sifatnya Allah amata Allah itu zat yang memberi kematian ora kepengin mati lah ya mati yo mati sifatnya Allah mesti tembus wahya lan Allah zat sing uripno kowe dhisik ya ora kepengin urip zaman kira ana ya ora duwe niat ngerti-ngerti urip sampeyan kes mati dibusuk yo urip warna wa amata wahya amalane kira usah kuwatir melarat Allah menyifati dzate ar-razzaq ar-razzaq dan sing maringi rezeki ora usah kuwatir lha wong goblok ora di warisan kok yane-yane mangan munamune morat melarat kok umur nganti 70 tahun ya kok makan kok aneh yo mesti golek-golek yo kok mesti entuk ayo gugur melarat-melarat dadi wong melarat-melarat itu keajaibane pangeran warisan ra duwe sahabat melarat mulai cilik lu nganti tuwa kok mangan. Melane ngaji ya, jadi mulai hikam itu termasuk ulama yang munajatnya seperti itu. Misalnya perintahnya pangeran ning ngono. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Kalau balen malih ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Gusti kula kok kon niat azam duwe niat melakukan sesuatu piye kok ana gunane wong anta itu al-qahir jenengan yang memaksa saya misalnya gue lagi latihan sholat aku ora bakal delok wong wedok gak bakal kena tipu dayane wong wedok gak bakal kena tipu dayane dunya
Tapi Allah Al-Qahir yang memaksa. Kowe niat apik lah nek pengen nang ngersakno apa-apa. Tuntas. Kowe pas kawin ada komitmen mau keluarga sakinah mawaddah kabeh MC donga mubalagh itu kabeh muni amin. Wa jama'a bainakum bil khair amin. Paling 3 bulan tuntas tukaran wis. Mergo Allah Al-Qahir yang memaksa bahwa cara kehidupan kita harus tukaran. Tapi kowe kok duwe niat keluarga sakinah tenanan kok saged niat budi Gusti nanti ujung-ujungnya engkau paksa kula ngalami tukaran ibu. Terus jarene hikam, wa kaifa azim, tapi kok kula ora direncana keluarga sinah mboten mungkin. Wa antal amiru jenengan sing merintahno wa asyiruhunna bil ma'ruf. Berhubung jenengan perintahno kula ya niat bil ma'ruf ya niat. Tapi nek mboten bil ma'ruf ya mun salahno jenengan Al-Qahir maksudnya itu. Tadi hikam terakhir-akhir donga yo bingung no. Tapi bingungnya wong saleh mari wali, bingungnya wong saleh mari wali. Tapi wongmu iku mari dadi iblis. Mau bingungnya wong ra saleh ndadekno mamang mbek kudratullah. Tapi nek bingungnya wong saleh iku dadi parkir pengira. Kalau baleni malih dadi ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir. Bagaimana saya punya komitmen terhadap kebaikan tertentu toh wa antal qahir. Engkau yang memaksa. Ujung-ujungnya saya banyak bercak sana sih. Setiap yang di sini kan punya komitmen, mau birrul walidain, mau birrul zaujah, birrul anak, birrul abna. Ada enggak yang sesuai rencana? Enggak bisa. Berdoa antal qahir. Allah yang memaksa kita ada ideal dalam hidup ini. Lalu setan bodonane gampang cara Abu Hanifah. Setan itu ya goblok, orang pinter-pinter. Lalu kowe nak pas ra salat ora eling HP-mu buta kok ndi. Bareng pas salat kok ini, ora tak kok ndi. Padahal ke niat pas salat tuh hanya eling apa olehmu hanya. Bareng pas salat malah eling sing ora perlu di. Aku lho cek apik ilinge hukume pangeran, aku eling dunya. Imam Ghazali iku pas salat ngeling-eling bab khitab ngarang wae tasawwarodaman sing makmum adik-adik iku alim hakikat iku wis ndelok Imam Ghazali koyo darah dari adik mufaraqah. Ketika ditanya sama kakaknya, kenapa kamu mufaraqah? Saat tadi melihat kamu penuh dengan darah. Iya pas sholat itu mikir apa ngarang bab. Iku yang masalah. Itu Imam Ghazali makmum, adik Imam Ghazali makmum kuwe malah gambar buta cakil. Tapi justru itu setan diakali Abu Hanifah itu masyhur. Ana wong iku nyimpen dhuwit, iku lali didakoni. Wong dhisik uang gak ono bank. Dadi nak nyimpen dipendem, donya nak nyimpen lali. Wis saking suwene nyimpen lali. Tapi Abu Hanifah. Kulo niku di donya lali, tak simpen iki lali. Tak perlu disebut disana. Jare Abu Hanifah lucu. Iku wae, wis sering salat, salat tenan. Bareng salat tuh amen eling sangot. Sesuai eling goni. Bareng ketemu. Ya aku ngerti nak eling. Lah kok jenengan ngomong salat, aku mergo ngerti nek salat ku dhewe dunyane mbek setan. Lah iku tak go media wae. Tadi setan tau kebodohan mbek aku kan. Dadi dipancing wong salat. Terus setan ngelingno apa? Posisi dunyane baru ya wis kasil ya saiki salat sing normal terus saya. Dadi ulama kelas iso ngakal yo. Kowe kancane. Wa man yakuni syaitanu lahu qarinan fasa anapa qarina. Wong kok kancane setan wae elek. Kanca. Aku ora roh hubunganmu mbek setan kok wong musuhan apa kanca. Nek delok akrabe yo kanca. Tapi nek delok ngajine yo musuh. Ya makanya nyifat mulane kira rasa kuwatir ning anak putumu. Anak putumu sebenarnya nasibnya tetap kadang iso guyu, kadang iso nangis. Mergo sifat guyono lan nangisno sifate Allah mesti tembus teng semua makhluknya. Paham ya? Ya padha sifat nyenengno ya sifate Allah, sifat misalnya itu. Lah saiki ya, misale koyo kula ini kan rasuke banget. Butuh 20 juta iku kangelan, 50 juta kangelan. Akhirnya kangelan. Padha. Engko Pak SBY waktu presiden Pak JK mungkin yo kangelan. Mungkin duwe kersa dadi anake wakil presiden. Padha dulu kangelan. Duwe miliatan tapi lalah karepe sesuatu yang mungkin enggak gampang. Ya akhirnya kan natijane padha kono kangelan dadi anake dadi gubernur ke kangelan golek duit 20 juta. Engko sing lumar di bangku kangelan golek duit 2 juta. Engko sing ngono tapi intinya natijane kan sama. Ada sesuatu yang enggak kesampaian. Keliru nang fikir usitok senengane ngomong ini. Enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa.
Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra sugih kabeh. Kok dadi gubernur ora kesam. Yang bocah kok goblok lha tak gunung fikir wis fikir kok goblok lha opo ngono Mas. Lha opo fikir kok goblok barang lha opo. Omongan ngene iku lha opo enak dadi sugih apa-apa. Keturutan. Misalnya orang sugih kepengin ngawin artis di Jakarta kan ora mesti kesampaian. Pengen dadi presiden ora mesti. Justru awas gawe dekne fikir lha ora kepengin ngono ora kepengin. Lah kepengin yo kebablas lah. Presiden. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Butuh dorong kita berjuang. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya berjuang. Sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Untuk dorong juta seneng era karuan. Kono serano artinya di duit miliatan. Sama-sama. Podo-podo diuji be pangeran. Pangeran sifatnya al-mublidat yang memberi uji. Nah itu ilmu-ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifatnya Allah. Kon idrok. Nah itu menaik sekolah itu ma'rifat. Jika delok ramene dunia itu mau kabeh madzahiru qudratillah. Kabeh dunia itu mau objek penampakan sisi-sisi sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Lan kula sering delok wong ning gone dalan wis do pilo kamping nyetop trailer pacaane ra karo-karuan mbok salat ora anake sapa ya ora ro. Ini cobi nggo trailer. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu beda. Ya pengiran pinter. Sing roh ribet sing dikomentari guyon piye. Sing kok bocah anake sapa iki sampah mal kok. Aku mau guyu-guyu pengiran yo jenengan cek pinter. Wong sing dikritik sak menake iso guyon. Orang kalau ngaji soguyan, mereka sih ngono soguyan, aku ngaji kok ora soguyan, kamu goblok tapi. Mergo kabeh mazahiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmatnya. Bahkan orang paling masalah pun dia tetap tahu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh ning dunya mazahiru qudratillah, penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu wa taala. Nah tentu karena rahmat itu mesti tumeka ning sapa wae. Orientasi wong Islam itu ning ridane Allah. Mergo nek rahmat iku amat al-mukmin wa amat al-kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nek ridaku iku ning wong mukmin. Malane wong mukmin obsesine ridane Allah wa ridho kamat tu. Mergo nek rahmat wong kafir lan entuk jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa wae. Lalu kira iso maksud wong kafir, maksud wong fasik, ora bakal kentuk rezeki. Gak iso, gak mandi maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan itu sebagian sifat permanene Allah. Sawang jek ning donya untuk rezeki. Sembrono. Mulane sing darani makrifat napa idroku sifatillah. Paham ya? Napa? Idroku sifatillah. Nek wong wis iso ngidrokno sifatillah Allah. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning dunya iku madzahiru qudratillah. Napa madzahiru qudratillah. Ya mau. Nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ayrah batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa yen sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa khusul ridho lan hasil ridane Allah taala. Nomor 3 wal unsul lan nyaman. Ya iku nak manane aris iku apa aku ora ben dokumentasi makna iki pokoke ya iku nak manane aris itu nyaman no. Kula niku ora iso maknane aris ora ro kifat. Cuma aku ora Arabe nak manane unsur iku nyaman. Jadi dhisik ora Arabe kok dibang Jawa niku. Jadi guna mana sia masuk lawan itu dhisik opo subuh iki guna namane iki. Wal unsulan aris utawa nyaman bila iklan apa. Ciri utama makrifat itu nyaman mbek apa. Misalnya ngeten nyaman be apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki opo dipendung ditinggal keluargamu. Terus ning kono mungkin ya awak cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline wis iso mikir. Ditakok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin salas ning weteng iku wis peteng, ning jero weteng yo peteng, kadang ibu mucik renang barang. Itu ora kelelep. Ibu hamil malah disarankan apa? Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup.
dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku nak mati mikir. Zaman aku urip ora ora carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman yang kuburan. Sekarang saya hidup pun enggak bisa mengelola caranya apa? Hidup. Ya wis kita nyifati Allah itu al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan. Meskipun kita tidak tahu caranya menghidup gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita hidup. Bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman ku utek iso mikir kok malah meragukan kudratu. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratu kok malah nyoal kudratu. Mangane PKI. Problemane malih. Mestine jog kowe urip iku nyekseni kudratu wa. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB, padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratu. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratu. Dari sapa wis urip mati meneh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lha iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratu dan kudratu yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning dunya wis karek nyekseni kudratu. Dua mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis kliwat kan. Bangun ujian tapi mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok mangan. Wis mau karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudrat. Lha kok malah mikir. Orang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau nggak ada oksigen nggak bisa hidup. Orang sudah mati itu nggak ada oksigen, berarti nggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Itu kok goblok ini? Iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan. Berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Akhirnya kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidat yang memberi hidup. Dan itu pastinya. Tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain malor gitu. Kok sudah montor-montor kan ya ngeramein itu. Padahal kau kan ya kepengen ngono. Zaman kau ngono kepengen nombor Jalalain. Ora roh, lha yo ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah al-muhyi. Allah juga nanti al-mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kok mikir carane urip lah, apa mikir carane? Ya carane hubungannya mbek al-muhyi mbek al-mumit lah, apa mikir carane? Carane hubungan dekat sing maringi. Mulai dawuh ulama-ulama sing ahli mutasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqwa. Ambek uskuru ora uskuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat. Bani Israel iku ambek wong Islam mati Kanjeng Nabi iku cek keren mati Kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel mak wa dawi iku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkurullah ya ayyuhalladzina amanu uzkurullah dzikram. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamatfubi. Ya jenengan yang kita cari ridhonya. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kormuji Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat, memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel enggak ilinge iku mbek materi rupa-rupane apa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Allah dengan segala sifat. Memang misalnya lagi susah, ya saya lihat nak pengiran itu al-mudhik dan si maringi adhaka. Tapi dia nak lagi melihatnya matake, nak pengiran maringi susah kok. Ono wong seneng anak, seneng itu kono sepeda motor ninja, semua mengkapit tasakur.
roncong dijajal kecelakaan mati. Koyo apa bar adhaka langsung apakah? Ngomong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebenarnya pesawatnya kecelakaan dulu alhamdulillah murah. Koyo apa gampangnya pangeran gawe adhaka ben apa? Kita tidak pernah tahu. Ya, anak-anak kita itu semua nyeksa ini. Itu ada pilihan. Ada pengiran milik. Wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika. Lan maring sak temene pengiran sira al-muntaha iku sing final. Muntaha itu inti gak nggon final. Di sini pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mulane fa wasyaha ma wasya fa bi ayyi ala rabbika tatamara. Apa indaha jannatul ma'wa. Itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu fa wasyaha ma wasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Nabi kok alam sing disebut temu sidratul muntaha. Ya mengenai kalau jenengan muga-muga rasane nikmati apa keimanan apa wa anna ila rabbikal muntaha. On terus wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah ayi rohbati tekse seneng fima ing dalem perkara ing dawahi ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wa unsulan nyaman billahi lan Allah wa wa ta'ala subila as-sahwu iku merasa bangkit sohaya susuhuan maknane bangkit sohwan maknane bangkit wonten sinasih sikhan napa sohus dan sohwu maknane bangkit iki bener sohwu maknane billahi lan Allah taala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ra iso, ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngeten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita tidak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya dia bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan dia iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebenarnya bukan sekedar tidak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan ora iso nekani nggon apa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qada. Akhirnya dia punya survive, tetap bangkit, tetap survive mergo nama as-sahwu apa dia. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama sigi didulur ngalo wong lumpuh ngrekotno wong ndak. Aku duwe sarana amal, napa aku duwe sarana amal. Jadi dulur ngono kok biayai mbok rumah. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Jadi jenis sahwu billah, semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo nu gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kulo nyambut pidato. Kulo sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak, terus mati juga. Gitu. Kalau pas nyambut ngomong itu. Buat sekali-kali kalau suwun jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasa di agama. Jenenge di rumah ibu itu ibadah, biaya ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah biaya ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia pun tak berhormat ibu, waktu pun tak berhormat ibu. Ini bahasa kapitalis. Sehingga kesannya kita ini rugi. Harta kita tak berhormat ibu, harta kita tak berhormat yatim. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. India illa asma'un sama itu salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin ana wong njaluk. Aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Tuh pintere, kowe sing gawa sanguku tak gawa mati. Aku gawa duit kurang mesti bener. Kok ana wong sing gelem gawa. Kowe cara ngrasa saleh, padha aku yo duit tak kekno, tapi wis syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut,
Ambung bathukmu iki sing bawa sangungku tok akhirat. Jebule mbok gawe kowe malah matur. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan potongannya kowe aku soalnya aku potongannya mboten hakikate ora ro. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking soleh itu masyhur itu beliau ketika wafat itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul, yang mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kehilangan sesuatu. Itu biasanya ono beras, orang bikin beras neng tiap bulan ono iki orang sanggup kepingin beliau ngamal sirri sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu orang Madinah sefakir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan bekas ngangkat karung. Itu saya tak lihat lah. Iku nak orang jalur selain dari ibadah siri tadi, nak orang jalur marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ila akhirah mas. Itu cara pandang. Dulu ya rasanya kan, dulu juga ada ibu di rumah, dulu di rumah santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu minta nuduh ibu. Ya tadi diubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh, wah aku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ini waktu gue nganggur puluhan tahun Gusti ki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'un sama itu antum. Kalau nanti kalah berbujuk kan salah mbak Arani Garo sigari jiwa. Kok dua temen pangkatnya. Akhirnya berbujuk kok dikit sigari. Orang yang terlalu nyepelak no bujuk, wong wingking, wong biye maksudnya aneh-aneh weh. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo iku zaujah. Zauj maknane pasangan, berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa garpu. Dari si garpu ukuran mati kepal dikelang tanpa kamu bisa. Wong ngenyek pangeran, sing urip iku pangeran, gedeman kok ngono. Malah paling loro iki. Alhamdulillah wong sing urip loro. Pakuan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Enggak ada momen sing pacaran enggak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo wis pokoke jauh. Bojomu daran ki bojo, daran bojo jauh. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula iso ae. Nene nuntut kula kan kaya umume kiai, nuntut kiai lah mesti bojo. Lagi kan mesti aku ora iso. Ya aku sayang, kula sayang banget bojo, tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Foto-foto di dunia dhewe biasa. Belum ada TV di kali, gak ada nopo-nopo kali, lu keselerane beda-beda. Jadi di dunia jadi istri gula gak ada kultur ning Jawa Timur, gula gak ada kultur ke Jawa Tengah gitu kan. Itu. Tapi baik-baik saja. Menurut gula itu kabeh kersane pangeran itu. Mulane juga masalah bahasa juga. Misalnya mati, gue kan saiki sing kaji aku kabeh lho. Guayane Daun Soleh. Dulu dimati kan. Itu kampungan. Kowe iku solehmu mesti berjalan sampai panjang. Solehmu mesti berjalan panjang enggak? Potensimu soben kan ya maksiat. Kok soben iki wis maksiat. Ada soben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu pengganti maksiat paling efektif itu kematian. Pengganti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah yang pinter tenan. Mulane kula yakin, mulane Nabi mensifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu semua ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik itu ulama orang kudu kula pokoke ulama. Lha kok itu ya melok ulama. Nah, orang yang ngaku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, ngendikan itu nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saatnya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa'usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil
Allahumma alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya masih bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba gue seorang yang saya uji, naudzubillah, potensi keburukan ke depan kan isowe zina, isowe nyolong, isowe bodoh wong, isowe kodok subuh, kodok dhuwur nyepelekno agama. Para iso rasa sombong ya nang isowe ngono kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan ta iku nyekseni wong apik. Sae iki sae. Masyarakat itu mati apa san saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apike yo mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan. Apik gak mati? Ayo boleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta kan? Tapi cuma mati itu ya. Orang mati ning kene ngel wong aja, maksudnya matine engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Kowe pas enggak butok seneng. Uripe ngel matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingan, Gus tapi utangku si akeh rong kesahur. Oke, dalam hal itu buruk, gue cek diatur utang rong disahur. Tapi rai-rai kalau kue potensinya nambah utang, lu cari sopo. Wong BPKB itu disambut, BPKB ini uang digadekno. Lah apa nyaur kok boleh BPKB sing luwih dhuwur. Mereka gak mungkin BPKB Sobun kok dipekno BPKB Sobun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Mun ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang urang utang. Rai-rai sing bakat utang. Kok amen mikir aku nak mati di utang terus piye? Lha kok kena urip ora nambah. Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi kondang. Nabi itu henteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, mulai itu seneng dengan jenengan. Nak redaksi aja nih. Jom kue urip itu enak terus. Kue mau jadi musola enak terus. Las putih kan Nabi. Wong mukmin umat itu bina hasanatin kodoha, wa bina hasanatin intal doroha. Wong nak wong apik tenan. Iku pangeran mata ini kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bina hasanatin kodoha. Misalnya kalau kan sholat zuhur atau sholat subuh, kayak apa ning dunya? Sholat subuh mesti. Lah terus kok mau kamu aku ning dunya apa? Ngantos zuhur. Lah berduhur, apa? Duhur mesti. Lah kok cek mau kamu aku ning dunya ngalor ngidul yo ngentasi asar. Tapi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe salat ku ana wektune, ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni duhur, bar duhur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripku. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan, ayo jawab. Iku tek Yahudi, iku tek Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni dhuwur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem tak. Aja gawe-gawe. Ngono bar iki mbok ngono tok ati, mat tok ati. Orisinil yo, tok ati.